Nomor kali ayat alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalat wa atawuz zakah. Ciri utama tiyang saya itu kalau sudah diberi kekuasaan, diberi kesempatan baik. Niku mereka mendirikan salat, melakukan zakat. Terus wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Mau melakukan perintah bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Dan ini yang agak sensitif kula terangno nggih, masalah amar ma'ruf nahi munkar. Iki dawuh Ibnu Khaldun nggih, kula kutip. Biar sampean enggak jadi ekstremis tapi ya juga tidak jadi pemalas. Ngeten nggih masalah amar ma'ruf nahi munkar. Amrun itu maknane urusan nggih. Amrun maknane napa? Urusan. Manhiyun mungkar maknane aneh. Jadi mungkar maknane napa? Aneh. Mulane darani ma'ruf dikenal nggih. Ma'ruf maknane napa? Dikenal. Mungkar maknane aneh. Iki rungokno tenan nggih. Kula baleni malih iki. Kaya wong dikeloni ra bojone kan aneh, ora bojone kok ngeloni. Berarti mungkar. Wong ngeloni bojone wajar, dikeloni bojone dhewe. Wong nganggo sepeda motore dhewe wajar, ma'ruf. Wae wong kok dienggo tanpa pamit dijupuk aneh, napa? Mungkar. Sebab itu ma'ruf dan mungkar itu aslinya enggak butuh syariat, mau butuh fitrah manusia. Nah, kata Ibnu Khaldun, sebetulnya nahi mungkar itu tidak kok kamu ketemu orang maksiat terus kamu paksa kamu jangan melakukan itu. Itu tidak harus begitu. Bisa surahnya itu intiha anil mungkar. Misalnya begini nih yang dicontohkan. Ini kalau kutip dulu ya hadis ini. Mar'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi. Fa illam yastati fa bilisanihi. Fa illam yastati fa biqalbihi. Terus wa dzalika ataful iman. Begini cara gambarkan. Dulu itu pernah ada kelompok ekstremis di mana dia itu minoritas sekali melawan dinasti yang kuat. Zaman pemerintahan Abbasiyah, Fatimiyah macam-macam. Akhirnya dihukum gantung. Walhasil akhirnya mati sia-sia. Karena dia tanpa kekuatan mau merubah napa? Mau merubah napa? Kemungkaran. Walhasil terus banyak ulama yang menemukan hadis ma ba'asawahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Niki rungokno tenan iki. Dan saya tidak main-main dengan fatwa ini. Allah tidak pernah ngutus Nabi kecuali dari kelompok keluarga terhormat untuk menghadap, untuk cara saniki untuk supaya melindungi dari kekerasan sosial. Saya beri contoh gini, rungokno tenan nggih ben sampean ora sok pribadi. Kanjeng Nabi ku ora mangkelno cara wong kafir Mekah, tapi ora dipateni, bahkan enggak pernah dilukai. Mergo Nabi saking suku napa? Quraisy. Sementara sahabatnya karena wong biasa, Bilal disiksa, Ammar disiksa, Yasir disiksa. Tapi Kanjeng Nabi mboten. Mergo napa? Dari keluarga napa terhormat. Padahal wong Quraisy gak seneng blas mbek Nabi. Nabi Syuaib nggih ngoten. Nabi Syuaib itu kaum merah seneng, tapi ora disiksa. Perkarane cara sakniki Gus utawa ningrat. Sampai kaumnya nak muni, ya Syuaib, andekan saya tidak mempertimbangkan keluarga Anda, pasti Anda sudah saya siksa. Walau la rohtuka la rojamnaka, wa ma anta alaina bi'aziz. Walau la rohtuka, umpama ora kelompokem, kowe ora keluarga ningrat wis tak siksa. Wa ma anta alaina bi'aziz, kamu itu tidak siapa-siapa. Lalu Nabi Syuaib jawab, qala arohti a'azzu alaikum minallah. Faham ini rungokno tenan. Nah, kalau begitu berarti amar ma'ruf nahi mungkar itu bergantung asobiyah, bergantung satu kekuatan, imma kekuatan legal politik, wa imma kekuatan sistem keluarga maupun sistem nopo sosial. Kalau ndak kamu akan sia-sia. Karena ndak ada nabi diutus kecuali dari kalangan nopo terhormat, supaya masa-masa dakwah disalahfahami itu enggak sampai dibunuh. Gini wow kasus Nabi Syuaib kaumnya nopo? Kalau napa jenenge walau la rohtuka la rojam naka wa ma anta alaina biasis. Qala ya qaumi arohti a'azzu alaikum minallah wattakhadhtumuhu wara'akum napa dziriya. Terus saiki Nabi sinten niku Saleh. Nabi Saleh juga begitu. Nabi Saleh itu orang terhormat sehingga kaumnya bilang qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadza. Marjuwan kamu ini jadi harapan kita. Kenapa kamu sekarang aneh-aneh? Dan ini gue pengetahuan kalau begitu. Terus fatwanya Imam Ghazali ben sampean ora sithik-sithik muni amar ma'ruf nahi mungkar. Terus Imam Ghazali berfatwa,
la budda min rajulin min malin au adna jahin yutahassanu bihi dinu. Niki radi nyinggung santri sing nemen melarat paham, tapi gak apa-apa iki hukum. Mboten apa-apa nak menawa barokah ngaji niki sing melarat nemen-nemen dadi mboten sida paham nggih niki mergo barokah fatwa niki. Seharusnya orang yang memegang agama itu punya adna malin, nggih punya napa? Adna malin, harta minimal. Au adna jahin utawa punya status sosial minimal. Yutahassanu bihi min dini, supaya dia bisa membentengi agamanya. Saiki bayangno misale kowe iku melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Rungokno nggih, kowe melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Di sistem politik negara yang anti Islam, kowe iso mbayangno nglakoni salat. Mboten saged kan? Bagaimanapun kita nyaman salat di Indonesia mergo pejabat di salat. Kita ya ora buruwe wong kafir sing nglarang salat. Artinya kita sekarang salat nyaman barokah adnal mal, ada sistem sosial, adnal jah, sistem apa saja sing menopang salat itu enggak dianggap masalah. Lah saiki suratul masalah iso mbok walik, jajal ae saiki kowe urip ning Timor Leste misal. Duwe majikan sing nganggep salat itu masalah. Ada sistem negara misalnya yang nganggep salat itu masalah. Kamu kangelan kan salat. Nah, makanya lah terus sakwise ngeten iki terus ada sistem demokrasi. Begini misalnya suratul masalah. Wong Islam dukung demokratisasi agama itu untung tarugi. Orang yang kayak Gus Dur, orang-orang kelompoknya Gus Dur dulu berpikir untung. Untungnya begini. Jika non-muslim diberi kesempatan beribadah di Indonesia, maka imbasnya muslim yang minoritas di mana-mana juga diberi kesempatan. Sebagai imbalan mereka di dunia Islam enggak diapa-apain. Tapi orang-orang yang ekstremis enggak, cara berpikir berbalik. Ya enggak. Kalau kita membiarkan non-muslim ibadah, artinya membiarkan kesyirikan. Terus jadi ijtihad sing liar. Tapi kita tahu kan di Ukraina misalnya orang Islam tertindas, di Myanmar sing putih ini, Myanmar teng daerah putih ini sing nembe niku Rohingya, nanti di Thailand di Patani, teng putih tenggene Phuket ya. Macam-macam lah. Terus di Singapura apa di Filipina itu dulu yang kelompok napa niku Mindanao. Ini terjadi efek domino kan. Ya kula mboten bener teori ini Gus Dur atau siapa-siapa ndak, ini saya cerita. Setelah ada begitu terus itu udah hanya Gus Dur, zaman Ibnu Khaldun sudah bicarakan itu. Di kula baleni malih, dadi kula suwun sampean nak seneng dhuwit nggih monggo mawon, anggap mawon niku adnal jah wa adnal mal sing dadekno kowe iso nentokno salat. Mergo kowe nak buruwe wong kafir gak iso nentokno perilaku agamaan ndak, hanya gara-gara terlalu miskin. Lho kula niku ngrasakno, kula niku kiai, Kang. Kula niku kiai tenan. Sering dikelui santri sing melarat terus buruh teng Cina. Gus kula niku biasa Gus goreng daging babi. Niku kula jek ra tersiksa. Tersiksa kula niku nak digengken ngetro anake sekolah teng gereja. Dal kula cilik kula niku mondok. Tapi barokah melarat nasibe. Saya punya cerita lebih ngeri lagi. Ada teman miskin buruh niku wong itu wong ya non muslim. Dia agak perilaku sosialnya kacau. Biasanya dia mau cukup kon ngetero ning nggon-nggon maksiat. Suatu saat bangkrute tenanan. Dikai kunci mobil pokoke golekno paling ayu, tero ning omahku. Waduh, tau ngaji Fathul Muin wong ngene piye jajan. Dekne lagi sadar metuki kula nu nangis. Gus kula niku kualat mek hadis kadal fakru ayakuna kufrun. Fakir iku mendekati napa? Kekafiran. Mboten iki sing melarat-melarat ben tobat. Nak melarat temu ya rada musibah ben roh maksudnya. Mboten iki urusan hukum, ora kok nyinggung wong melarat. Dulu dia itu pernah janggal dengan hadis itu. Wong Nabi biasanya dawuh ahyini miskinan, kepengin melarat kok iki kok muni fakir ku ndekati napa? Kafir. Dekne janggal kok. Kok Nabi kesane arogan? Biasanya Nabi ku bilang melarat iku ora. Karena dekne melarat kepengin dibela Nabi. Dadi roh hadis kadal fakru ayakuna kufran niku janggal den. Bareng ngalami nasib ngoten tangisan. Walhasil dekne metu gak kerja terus metuki kula mbek nangis. Kualat tenan Gus kula. Ini cerita, sampean ora usah tersinggung cerita hukum. Berarti kalau sekarang umat Islam berpolitik itu baik karena lewat partai Islam umat Islam itu nanti salatku gak aneh. Wis anggap ae ben salatku gak aneh.
Kue duwe dhuwit di kekuatan sistem sosial yo baik, tapi kabeh nggo jaga keberlangsungane salat. Ora hadzun nafsi. Sanggep ae di dhuwit nggo ngenakno aku nak salat ana sing larang, tapi nak dhuwitku gantung wong sing ora salat iso wae aku dilarang salat. Iku yo wis masuk alladzina immakannahum fil ardi aqamus salat. Di kula suwun sampean sing melarat ya cita-cita wae duwe dhuwit sing dadekno gampang salat. Lah nek sampean wis betah melarat, tapi kula melarat lah salat teng mriki lancar ya alhamdulillah. Jadi kan gak masalah kan gak ada akibat apa. Tapi ki aja mikir ngono, gara-gara melarat wis tuk turunan iso wae anakmu sing buruh. Sampeyan ngalami hal yang tidak kamu alami. Ya kan mungkin saja saking kowe melarat terus anakmu sampeyan buruh di Jakarta sing roh sapa? Buruh ning wong sing ora salat. Ojo kok mentang-mentang kowe saiki gak ngalami, gak mikir anak, lha iku termasuk harus kamu pikirkan juga. Niki syariat. Kowe kudu mikir apa wal yakhsal ladina law taraku min khalfihim napa dzurriatan diafan khaufu alaihim. Tetep kudu mbok pikir. Mulane ketikane Kanjeng Nabi beja-bejane wong iku sing duwe dhuwit utawa pangkat sing yutahassanu bihi min dini, sing iso nggo bentengi napa agama. Lah anak kowe nglakoni ngono demi anak iku tidak ngurangi zuhud. Bahkan kok Nabi Khidir dadi panitiane anake sampeyan. Iku sing diceritakno teng Ashabul Kahfi ketika ana cah cilik anake wong saleh. Abahe kabundut. Abahe sempat nyimpen emas batangan. Iki eling-eling kene. Dadi dhisik ana wong saleh mati nyimpen emas apa? Batangan ora. Mboten iki emas batangan ora Mas. Disimpen teng tembok. Suatu saat tembok ini badhe rubuh. Konsekuensine nek rubuh emas batangane konangan. Nek konangan dipek wong dolim. Lha ape rubuh ditata Nabi sinten? Khidir. Nabi Musa protes, wong karuan tembok ape rubuh kok mbok tata, padahal penduduk kene iku wonge nakal-nakal. Terus jawab Nabi Khidir seperti wa amal jidaru fakana lihulamaini napa yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahumma wa kana abuhuma sholihah. Jadi fatwa-fatwa zuhud sing berlebihan wong ra oleh nabung ngomong kosong, tak jamin. Itu ditentang oleh ulama-ulama syariat. Karena di cerita Ashabul Kahfi ini jelas kan, wong soleh nyimpen emas batangan ning tembok demi anake, keberlangsungan kesalihan apa? Anake. Ternyata dipanitiani Nabi Khidir. Supaya emas iki enggak jatuh ke tangan-tangan orang zalim. Toh orang ini ketika nyimpen tetap disifati Allah wa kana abuhuma sholihah. Iku nang nunjukno nak wong soleh nabung iku enggak ngurangi kesalehan. Tapi rasa mbok mafhum mukhalafah nak ra nabung ra saleh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora usah ngono, ora usah mbok jerok-jerok napa pokoke intine iku ana ayat wong saleh nabung iku gak ngurangi kesolehan. Wa kana abuhuma sholihah. Saiki wong do ora ngalim, sing fatwa zuhud berlebihan nganti wong sawangane duwe dhuwit dosa. Padahal mau dukung awake dhewe, paham nggih sing fatwa iku dukung napa? Awake dhewe. Keliru, pokoke barang berlebihan keliru. Lah sing seneng donya berlebihan. Nganti miliaran ku gak jelas hitungane. Ya nek cara kula sak sedengan misale sak rugen mati ya warisan piro kan? 50 juta. Piro? Mesin bubut. Mesin bubut anake cek kangelan. Maksudnya cek kangelan ngerjakno. Nak emas sak karek ngedol lho. Mboten sing bener ya emas utawi ya tabungan lho, mesin bubut padha karo ngekek penggawean. Mboten kula setuju mek fatwane Ibnu Khaldun karena berdasar sejarah itu enggak ada nabi kecuali dari keluarga terhormat. Lah terhormat itu tadi terus kata Imam Ghazali sebetulnya ndak harus terhormat kamu jadi presiden atau bupati. Ada adnal mal, ini rungokno tenan. Ada adnal mal atau adnal jah yang yutahassanu bihi min dini supaya bisa menjaga agama. Lah sekarang kalau pertanyaannya gimana Gus kalau globalisasi itu tadi jangan-jangan misalnya kalau kita ngobong gereja di Indonesia misalnya terus masjid yang minoritas di negara lain diobong sebagai balasan perlakuan umat Islam mayoritas di Indonesia terus gentenan Islam sing minoritas di negara lain ditindak itu jangan-jangan kita termasuk sebab dan teori itu juga sah. Wong pangeran yo momo tenan cara ora pangeran yo kapok tenan mbek teori iku. Cara ora pangeran. Makanya niku nyata. Wong sahabat itu jenenge sahabat anyar-anyar Islam nggih over. Kados Ruhin Mustafa seneng-seneng kula atau over.
Saking overe bedina misoi gereja, misoi watu pangeran niku. Jancuk watu kok disembah. Pangeran opo watu jancuk watu kok disembah. Akhirnya wong kafir malah sepe jancuk pisan pangeran. Pangeran akhirnya kena kan? Pangeran ya pangeran Allah akhirnya kena. Akhirnya ana syariat anyar. Wala tasubbul ladina tu'una min dunillah fayasubbu wa adwam bighairi ilm. Mat sahabatmu aja oleh misoi pangerane wong kafir. Kurbane aku mat. Jadi jangan kira semangat tuh. Misalnya kaya Ruhin untuk semangat ngiyakno aku ora ngiyakno kiai liya aku ora damuk kiai akeh. Dadi kabeh melane Nabi nate dawuh la yasubbur rajulu abahu. Wong jogeman misoi bapake. Sampai Nabi dibantah ya Rasulullah wa hal yasubur rajulu abahu. Mosok tiyang misoi bapake piyambak. Terus Nabi jawab ya subbu abar rajuli fayasubur rajulu abahu. Ya misoi bapake wong, akhire bapake dekne dipisoi. Ya mau misoi pangerane wong, akhire pangeranem dipisoi. Lah pangeranem ku sapa ora Allah kan? Nah, sistem global itu ya teori itu ya mungkin. Jadi kalau Anda berbuat baik sama agama lain, mungkin agama lain berbuat baik sama kita. Di negara yang saudara kita minoritas, kayak di Bosnia, di Rohingya, di Phuket, di macam-macam di Mindanao, mungkin bahkan di Amerika. Mulane wong kendel ning Pulau Jawa perlu ditakoki, kowe kendel mergo mayoritas apa mergi yo? Mergo jihad. Sampe tak critani ini kisah nyata kula ndek kanca khusuk era karuan. Nek nang ora salat giyeding era karuan. Islam apa Islam ra gelem salat ngene. Suatu saat dek niku uripe ra karu-karuan akhire pindah ning Irian Jaya. Ning daerah mayoritas Kristen. Bareng kenalan kabeh jenenge martune sapa Kristen-Kristen. Suatu saat kenalan mek wong jenenge sinten Abdullah alhamdulillah padahal wonge ra salat. Mergo butuh tenan, butuhe ketemu Islam, ra salat tak elas, penting apa? Islam. Terus dia sadar bener jenengan Gus, kula gedeng wong ra salat itu mergo ning Jawa, Gus. Bareng ning Sumatera, ning di daerah Irian. Gak iso gedeng. Kowe gedeng wong ra salat tak ning Jawa, jajal saiki manggon Amerika. Ketemu wong asal padha Islam ya wis weneng. Lah iya artinya hukume wong gak ternyata ada ruang dan apa? Waktu. Ya kok kowe darani bojo ayu mergo ora tau metu. Ya kaya ngono. Soreng metu mesti tak ngerti kan waduh. Dadi wong ora ono sing bener asline paham iki cerita wong iku asline ora ono sing bener. Angger ana pembanding ya takobal apa napa minna minkum takobal apa. Ya kan. Mulane nganti dadi guyonan kena apa wong tuwa kok asring bojone do ucul mergo sing lanang ndelok bojone wong liya. Lali bojone sing elek terus dibarno. Ya tenan sebagian yang ngono tenan. Wong akeh sing diamuk sing lanang. Wong kok ayune ngono. Ngomong apa, Pak? Lha niku kanca kula tenan. Ngomong apa, Pak? Ya jujur wae jare sing lanang jawab. Masa wong jujur gak oleh jare apa? Wong jujur apa? Lah saiki sampean mulai mikir. Nak saiki ning Jawa ana wong Islam gak salat. Oke, kita gedeng atas nama fitrah agama. Roh wong minum ya gedeng. Tapi sebagian gedeng kita memang masalah kondisi. Buktine hal yang sama, kowe ketemu Islam ra salat, nak kowe ning Irian Jaya, mbok ning Timor Leste, kowe seneng. Pira-pira ketemu padha napa Islami, senajan to ora napa ora salat. Iku mulane bener, sak dhuwur-dhuwure ilmu wa faqa kulli dzi ilmin napa alim. Sak dhuwur-dhuwure wong alim mesti ana wong alim. Saya itu baca teorinya Imam Ghazali, Ibnu Khaldun, terus teorinya Salahuddin Al-Ayyubi, memang teori itu saling pembanding dan itu mesti kesimpulan saya tadi walau la dafwahin nasan apa ba'dhum bibadin. Jadi semua teori ini saling melengkapi. Nggih memang kalau ketika kita dewa-dewakno fikir zuhud enak tanpa hisab ini seakan-akan kita seneng fikir mergo bebas hisab. Tapi nek ndelok randi kekuatan bergening ambek non muslim terus ke ape salat kangelan. Lho nggih to misale sampean buruh ning Jakarta. Posisi buruh majikan ra salat kon nyupiri wae salat ra mandeg be apa. Nah tapi nak kowe sing majikan buruh ora salat. Wae mandeg kowe salat. Ayo malah salat anutlah ora paham lah wis makmum. Gak tak pecat selesai kan. Oh tetap gara-gara melarat itu tetap ra iso akamus salat.
Mulane ngaji ku sing imbang ya, aja pengagum kemiskinan. Melarat itu rasa mbok kagum-kagum biasa ae. Tapi aja mbok gedhingi dosa kowe. Kuwalat wong melarat ku napa? Gedhe wong melarat apa? Dosa. Tapi aja dukung, maksudnya wis ora usah didukung wis akeh malah menapa? Mbok dukung. Wah, malah parah, malah napa? Parah.